ambil ping 4 ra tau konangan. Aming ra tau konangan iki kudu pamerke aku sing dadi nyatane pecah yamu sampean sing pecah. Awas. Awas. Loh. Awas. Kowe iki ngopo? Lah sampean ngejak napa? Perang. Lah ya ayo. Wis siap ket mau e. Mati. Ora, ora. Iya. Oh. Mun sewu lho, Den. Wah, mati ya. Man piye? Napa nggih ajeng kewirangan terus Kurawa Man? Kewirangan bab apa? Nyatanipun wungsul wangsul mungsuh Petruk monggo kula menika pangeran pati. Lah iya. Ning nyatane mboten teng mriku, mboten teng mriki kok mesti kalah karo Petruk. Kula niku dadi kadang nata nganti isin terus kekuatan kula niku nggih napa? Lah ngene kuwi dienggo koreksi diri. Tinggo koreksi diri nek Kurawa ki mling-gleleng ming nang omahe tok. Metu sithik mungsuh Petruk wis kalah. Morak-marik diajar karo Petruk. Ih, kula sumanggaken. Gondo kula dungani saben malam jemah kliwon napa memper ming dimusuhke bendho weniyeng. Monggo godo iso disendal bendho mampir teng bathuk kula. Nek landhep mesti wis tekaning pati. Aku wis dirancang karo Petruk kok. Petruk ki ra tau seneng natone wong. Ning nek nglarani seneng dadi bendho iki ora marai mutu gedhe ning menjoto ndase. Inggih. Kula sumanggaken. Mati kula man. Jayadrata inggih. Kowe iki ratu lho ngene kok ya dadak nyekel Petruk iki ngopo? Malah kewirangan. Kula tubruk dheweke endo bendho tutuke sirah kula. Kula sumanggaken man. Wela dalah. Sapa ya sing wani nyekel Petruk paman kula terus minggah. Sapa iki? Swatama. Mangkat to nggih. Nggih, ngestaken dawuh. Mati dening aku derajat opo menungso ora tatanan dapur muming batur kok ora arek Kurawa. Ayo Swatama putra Begawan Durna sirnakno legane atiku. Petruk kowe diantem kok mecicil wae mripate. Monggo tak candhal tak jegluk-jegluke kok ora tok rasake aku ki anak pendhita wong tuaku ki ampuh kowe ming batur kok. Ora edan lho. Kaya ora ngrasake loro babar blas. Aku ki anak pendhita Petruk. Aku nek ming tok ngonoke kuwi aku lara ati. Ayo nek pancen kowe didaya adu atosing balung mleting kulit, yen kowe tak antem, balso ngantem. Ayo men ditonton karo wong sak Ngastina ki, ketok nek Swatama ki ora wong jiring getih wedi mati. Petruk. Jagang ora toto. Aku walesen. Aku ki walesen. Aku ora tok wales aku isin. Aku njotosi kowe kaya ngene iki pamrihku men mbok wales. Men do ngerti sepira kekuwataning Swatama. Aku walesen aja menteleng kowe. Aku walesen aja menteleng. Iya. Kowe iki ngopo kowe? Kowe iki takon malas malah iya. Aku ki walesen. Aku walesen kowe njotoso genti. Bubur
malah cangkeme mencucu-mencucu iki. Kowe iki ngopo kowe? Kowe aja nyepelek karo aku kowe. Iya. Tuprok. Kowe iki ngopo? Kowe tak jotosi kok malah iya ngopo? Kowe aja ngarake atiku kowe. Atiku lara nek mentoke je kaya ngono kuwi. Tuprok. Iki ngapa iki? Maju perang mempenge ora jamak kok mulih nangis. Hop, inggih man. Ngapa? Kula ngajar Petruk. Iya, aku weruh. Petruk kula antemi kula jotosi sirah kula jebles-jebleske lemah. Petruk niku ora ngrasake lara. Bareng kula ken males. Petruk aku putra pendhita, walesen aku isin ditontong wong semene. Petruk niku males kok nglarake ati suwe-suwe. Petruk ngapa? Ngenten iki, Mas. Ngenten iki. Iya, ngenten iki. Terus kali cangkeme. Terus sikile tuprok. Kula krungu swara ngoten niku ati kula kaya dirajang-rajang. Masyaallah. Petruk muni ngono kuwi. Nggih, Man. Alah nggih. Anakku Satama puluh-puluh bejamu. Wonten apa, Man? Nek kowe lara ati ku ya ora mokal. Petruk gak ngerti iki mbiyen resepsi wae ya. Kok resepsi pripun, Man? Kok aku tak omong ning aja lara atimu, mboten. Nek paman bloko kali kula malah lega ati kula. Tenan. Inggih. Petruk ngono kuwi ngandhake nek kowe kuwi anak jaran. Paman. Iki ana wong tak jotosi. Ibu kula niku widodari. Ibu kula niku widodari kok sampean ngunekke kula anak jaran. Widodari ning keleke papat. Keleke papat pripun? Ateges wujude jaran. Lho. Napa nggih? Beda mengi. Mula atimu lara Petruk ngono kae nyemoni karo kowe. Nek kowe kuwi anak jaran. Jari Kanjeng Rama dhaup kalih widodari. Iya ning wujude jaran. Wis ora usah kuwatir sesuk kowe sidhela meneh mesti nggo balapan. Nggo balapan pripun? Lah iki rak mengkari ngenteni kelas-kelasan ta iki. Kowe sesuk mlebu kelas A. Nggo balapan. Napa wis ngeten, Man? Lha damangi ya. Isin sak ngisoring delamaan pendhita kundang monyor-monyor kok gelem rojaran. Man ngapa? Napa riyen dereng enten wong napa? Ayo mbe karang bapakmu ki nglidhike ra jamak-jamak. Mula nek nang nggon aku wedhusku tak kandhangke kabeh. Dian. Oh ya isa-isane nglakoni. Jari widodari jebur sak ngisoring delamaan. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Oh, padake kula ora krungu. Ha, kula ora mireng. Dik Pate, pripun? Sampeyan iki wong tuwa napa bocah? Nggih wong tuwa. Wong tuwa, Asatama cara ngerti kok mang dunung-dunungke, mang cetak-cetake. Seneng sampeyan, bahagia, nggih. Bunga. Mboten kok.